wong ini. Punten. Punten. Aduh, galot. Punten. Ya Allah, ya. Paingan sing mau dipuntan. Ora ya rembug bleweru disumpel kupinge ya Allah. Kenapa Rujo? Kitane ana sing bolong. Kenapa bolongku? Ya, kita pengen digredek. Ah, Iya Ucu bandeleng. ekili. Ekili nih. Loh, kini ambak temen kenapa Jo? Ya garangane kita maksa bae mauku. Pesowa. Oh.